Kok iso ngarani berkorban iki pokoke. Kok iso berkorban? Lah kuwi nongko diketoki ora ya mesane iki malah dadine. Ora kok ya sini memperingati hari jadine tewel kuwi kok. Iya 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 iya. Tewel cilik-cilik kuwi. Alhamdulillah. Dalemipun Bapak Nur Sam dalu punika kepareng netepi darmaning sepuh. Mas Eko Wahyudi sampun kepareng boyong putri-putri boyongan micil okay, saking Rejo Tangan okay. Mbak Nineng Krisyaning Tias oke okay. Didongakne muga-muga rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah bahagia lahir batin bahagia lahir batin bekti karo wong tua merobok asmaning wong tua masuk enggalo pikantuk putra sing putra soleh putri soleh ah iso migunani tumrap nusa bangsa lan agama masuk randang ngomong kok penting banget mas sagar mongso bombong seneng Bapak Nur Sam bisa margaya putra ing manci bengi iki dibataske syukur marang Gusti lumantar nggone kepareng ngrawuhke panjenengan uga beber kelir gelar gamelan leres menapa ingkang panjenengan aturaken bilih dalu punika di samping panjenenganipun kagungan kersa yektosipun namung gedhekke rasa syukur wonten pangarsanipun Gusti awit kanikmatan ingkang sampun dipun tampi Bapa Nur Sam paugeranipun sing sapa gelem mensyukuri nikmating Gusti bakal ditigake nikmat sing bakal dipun paringaken mligine warga Bapa Nur Sam sak kula warga leresipun sak walikipun sok sinten to ingkang kufur mboten syukur marang nikmating Gusti sak temene bakal nampa adab ingkang pedih bener mila niku dalu niki Bapa Nur Sam netepi jejeringan sepuh rumangsa bombong seneng putrane wis bakal mengku sipating wanita muga-muga ndang diparingi momongan sing bener bener tumajuh ngerti karo wong tuwa Mas Yudha leres kewajibanipun tiang sepuh sepisan paring asma sing becik angka kalih nyekolahno sing pinter angka tiga menapa nikahne kalamunta wis dewasa jangkep kewajibanipun Pak Nur Sam sebagai tiang sepuh arep dikaya ngoplek jenenge wong tuwa dadi opelok ibarate tetep diomoti napa melih panjenenganipun Bapak Nur Sam sari mbet ibu mriku sayektos piantun ingkang berbudi bawa leksana nyatanipun dasare nggih tanggung jawab marang putra nyatane putrane pek kula tanggapke wayang ya ditanggapke wayang kepara nggon resepsi ngundang tangga teparo dianake walimah manten utawa walimah ngaras Mas Yudha leres netepi darmaning sepuh tetek tatak tutuk tanggung jawab tak kruwes rambe putran kok kemalan kancane pe ngomong ora iso blas lha ora ndang ngomong dikae kesempatan aku meneng kena gak ndang ngomong lha aku sampe ngomong jenenge wong ngomong man iki ya saur manuk endi ndang nyaut ya ndang iso ngomong lha krana aku karo Mas Yudha kan ya setel kono meneng aku ndang ngomong aku ngomong kono ndang paring dawuh lha nek dagelan pekok mumadhep ngetan madhep ngulon ya urusane dhewe-dhewe iya ta greget saut iki penting nah sambung rapet Mas Yudha papan gawa empan endi wayahe ngomong endi wayahe meneng kuwi ngerti wis susu tak tutuk lah perkara kono meneng lah urusane dhewe lek pancen rumangsa dadi dagelan kudune ngomong ya ben ngomong nggih ngoten to Pak Minto nggih genah to awit awake dhewe iki ditanggap ning gone Pak Nur Sam di samping paweh panglipur ya kudu iso memberi tuntunan utamane ning gone temanten sing penting ya kutang tutur uwur utawa sembur ayo tutur kanggo temanten uwur mbok menawa digunakke sembur lek duwe dhuwit sesuk yo becak lek ora yo ora nah awake dhewe wis to meneng to padha angkrik tenan kowe iki susu tak idon iki tenan kowe malan kok malah nesu to wong awake dhewe iki kancane pe wong tanda-tanda dagelan sing gampang kena memolo ki lek ibijer nesu gampang runtik gampang marah kuwi Mas Yudha kena penyakit gampang awakmu nek gampang nesunan kuwi gampang apa kowe ngomong gampang kencing manis tak tutuk lambemu tenan kowe malan ya ndang ngomong jajal ndang tak kae kesempatan juga nggih kula jenengan meneng percil ben ngomong nggih kersanipun ngomong percil meneng Pak Minto meneng kabeh sing nabuh sinden sing lok meneng percil ben ngomong ben ngomong dhewe ijen iki bengi iki asem tenan mantenan iki anake yo ngene iki aja diguyu meneng kabeh meneng sampe guyu tak tapuki sesuk malan mantenan iki kene iki dongakno endang meteng wis meteng ndang lairne cukup lah yo ngono to Pak mbuh kok lho lah iya mulak di anak wih di dongak nih non sewu lah nggak ada putra jaler dengan ini pak anu non sewu boleh boh orang ngerti ya di dongak nih boh orang ngerti mbok menawa mantan loro-loro nih iso jadi mantan sing apa pak doken ke raruh mantan sing raruh terus
Pak sing gadah duwe gawe didongane muga-muga pripun Bos ngeten. Pikiran dhewe. Pikiran dhewe. Eh, sudah dadi opo karepmu, dadi bajul karepmu. Kowe iki kancane ngomong ora nek supote jane kocok kowe. Lah jare kon meneng bareng kene meneng kowe malah nesu. Piye to wong dijak omong-omongan kok angel iki maksud. Lah titikane lek ndak kena sambung rapat ya ning kene iki Mas Yudo. Lek kulo jenengan kan setel. Setel. Ya, setel dasare pancen ya padha ngertine. Padha nah. Ini paling tidak padha mahasiswane. Nah, padha mahasiswane. Ya mahasiswa rabi ping pindho kabeh awakmu. Nah aku no pisan. Lah kowe ping pira? Pindho. Wong kowe ya tunggale kok iso. Iki ndablek lek wong wedok iki. Lha iki awak dhe matur nuwun wis ditimbali rene karo Pak Nur Sam. Pak Nur Sam, piyayine hebat, Dik. Pih piyayi iki nek wong aluhur tenan pokoke. Buke tamune akeh. Aku mlebu rono ning ruangan tengah kuwi lho. Ning ndi? Kerdus mie beras tumpuk-tumpuk alah tenan. Ha ya srawunge jembar. Srawunge jembar. Kuwi lagi omah ngarep urung omah tengah. Tengah. Omah tengah iki beras. Terus apa ki bumbu-bumbu dapur. Dapur. Tumpuk-tumpuk. Ya wis ngono kuwi tenan. Ya mergo ya pancen panjenengane ora sungkan-sungkan lek kanan kiri iki ana gawe panjenengane mesti ngrawuhi. Kuwi lagi omah tengah karo omah ngarep. Urung roh kuwi kamar mandine jedinge. Piye, Pak? Gombal tumpuk-tumpuk. Goblok kuwi rumah aku. Wong ancane yo ndek gawe ora kungkum, ora kok berumbah-umbah kucluk. Lah iya maksude kan klenderan ngono lho. Iki acarane apa? Apa iso kowe? Bengi iki jelas acarane nyunatno Pak Nur Sam. Lah iya bener ta, kok iso? Lah lah, mantan ta iki? Sunate Pak Nur Sam kuwi lho. Endi ta ora ana tulisane mantan Mbak Mas Eko karo Mbak Nineng. Lah ya dadi mantan ora sunat sik. Oh, Cina ora sunat ya dadi manten kowe. Wah ini nyapa lho rabi barang kaya ngene wis ora usah. Lho wong rabi kok iso malah mbok seneni lho. Lho rabi iki kewajiban kok iso. Lah terus netepi sunahe Kanjeng Nabi, yo, Nabi ben entuk keturunan. Bener, bener kuwi bener. Ya ora ngerti yo anikah sunati faman rohibaan sunati falai samini. Ora tekan kowe anggere aku maca Arab raimu terus pucet. Pane kancane gendruwo napa piye kok ene kene nikah kuwi sunahe Kanjeng Nabi sok sapa sing ora gelem nindakake sunahe Kanjeng Nabi sok mben ora bakal didaku pinangka umate rungokno kowe kupingmu kula njur ning pelaminan ning penghulu ngowo tembung kok bitu nikah kaha kae ya omong opo to wong-wong kok ora genah ya ora tekan kowe wong awakmu TPA ditokne ae ora ning ngono lho Pak apa bojomu iki dulur ora Pak mbiyen Pak yo bojo ya bojo kok ora mbiyen-mbiyen iki dulur ya wong liya adik ora mas dudu Mbak Yu dudu aipar apa-apa dudu adoh wong adoh wong adoh ya wong rabi iki ora kenek sedulur waris ora kenek kudu wong liya ya ketok wong liya braya to ya ora ngerti kuwi sapa ora ro terus bendina njaluk duwe awakmu kok mbok kei gobloke wong lanang kuwi lho sik mas sik mas ora sing ngundang dagelan kocluk iki lho jane sapa lah wong rabi iki kudu wong liya ora kenek waris nek wis dadi siji jenenge garwa. Lah garwa ketoke loro ning siji nek ning kono ana tembung sak tembung dirembuk disaring wong loro. Nek nyambut gawe, wong lanang nyambut gawe, wong wedok dadi daringan dadi wadah. Dadi kudu menehke nyang wong wadon. Lah wajibane wong lanang nek wis omah-omah kepala rumah tangga menehi kaya ning wong wedok. Nah, kuwi tanggung jawab goblok. Kuwi tanggung jawab mungge wong lanang sing bertanggung jawab lahir lan batine. Nikahi lahir ya nikahi batin. Ora ngono, Bos. Lah piye lho karepmu? Berarti awakmu dadi wong lanang boros. Lah pengen irit manuto aku. Lah nek manut kowe terus piye njajal? Saiki umpamine rabi umpamane. Bendina ngekeki kaya wis pira bendina wis. Hitungan lak sedina 100. Terus lak duwe anak apa mungkin kuat 100 sedina? 150. Kowe dipengne seminggu pira? Pengno sesasi pira? Karo bojo iso hitungan lho bocah iki. Lah wong tuku no caraku. Sik. Tuku piye kuwi? Wong piye? Tuku purel apik-apik iso gonta-ganti. Nah cara aku yang ngono ben iki. Nek dadi nika wajo diturun ngene iki jenenge awakmu marai elek. Yo. Ya ayu-ayu. Ya apik-apik, Pak. Pironan? 75. Eh. Purel sing ayu-ayu pironan? 75. Lho aku sumben dijak. Lah alah. Eh. Kuwi asli 75. Saestu aku ketutno pisan. Lah iya ta. Lah iki lho, uang kenyataane kaya awak wong loro iki lho. Berarti awakmu nuwun sewu Pak Yudha. Ya. Berarti niatmu kleru. Lah kok iso ngarani niatku kleru? Lho iya kleru no.
berarti apa murah roh hati si inamal akmalu biniat ya ampun percil ya ampun ya ampun masya Allah ya ampun percil kok iso loh gue mau apa badan ono mas badan ono rai kaya maling loh kok iso kaya Susi tak idrani lho kaya Susi. Aku kalau piye winggal. Innamal a'malu binniyat. Rabi iki gak tergantung niat kita. Matur nuwun. Wong itu catetanku mbok waca. Sik sitok, sik sitok. Sari Mas, sari Mas. Maksude piye? Wong iki tergantung gak niate Pak Do. Awake dhewe menjangka. Nun sewu rabi sepisan kanggo selawase. Selawase. Aja dikedolanan. Delok rabi iki delok apane? Wong awakmu gak ngerti bojomu ndelok. Rabi tak delok nek wong wedok tak delok saka keturunane, saka ayune, saka agamane. Itu kamu belum bisa. Dadi rabi sepisan kanggo selawase. Kowe rabi ping pira le? Pindho aku wae. Alah, wong kok nuturi kancane. Iya, aku ora tak nuturi perkarane kuwi lho Pak Do. Ora penak aku iki. Aku kok mbok salahne bojo ayu. Loh, kleru Pak Do. Ayu saiki 20 tahun luntur bosok. Berarti les bosok bojomu mbok pegat. Itu ndak boleh. Berarti niatmu kleru. Ngono lho Pak Do. Iya, Dek Sil. Jenengan Bu Limpo. Sampeyan karo oleh Sindan iki piye? Sindan sapa Bu Srini ta? Srini lho sing mlakune ngene lho, ngene lho. Lalu ngelokne iki lho rumang samu kok iso. Yang jenengan rin nopone? Remene ndeng nopone? Ya mergo dedeke apik. Awake gilik ayu barang kuwi. Dedeke mandor rangkung. Mohon maaf para penonton, ini contoh-contoh yang tidak baik. Ya, dengarkan. Ini contoh-contoh bayu, yang tidak baik. Bocah rupane kok takir plontange kok iso. Sik, Mas Yudo. Iki perlu segi penggenan. Nggih. Wong rabi iki sithik-sithik kan pandangan pertama wajahe nyenengke, dasare dedeke apik, pakulitane seneng, ketok kelakuane becik. Lah ya ngono ta? Lho, tapi lak kok wis luntur kabeh akhire sampean pegat paleh akhire. Aja ndelok ngono aneh, Bos. Lah ndelok apane? Awake dhewe kudune kuat, imane kudu kuatno. Ngono lho. Wong awake dhewe rabi sepisan kanggo selawase. Lah sing digolek ya apane nek wong rabi ngene lho Mas. Wong rabi iki kan lanang pertama, lanang karo wedok. Ya banci ya pedang-pedangan goblok kowe kok. Angel-angel momon karo iki angel. Golek iki siji. Iya. Ridane Gusti Allah. Dadi awake dhewe golek sisane ridane Gusti Allah. Lek ora diridhoi, momon nuwun sewu. Bojomu momone cerewet momone. Iya. Awakmu ya kudu sing sabar. Bojomu umpamane momone saiki elek sesuk dadi ayu terus elek neh umpamane lho ya. Iya. Awakmu sing sabar terus nuwun sewu bose. Saiki buke sik ayu sampeyan elek ya kudune sing sabar. Aja nganti ora njolok ayune golek sugih elek sugih. Ora merem-merem melarat bosok no kowe akhire. Ning ngene lho Mas Percil. Piye? Lek ayu kan semangat. Lho, aku iki ancene. Mergo ayu kuwi menyemangati dhisik. Lho kok saged jenengan? Iya to. Jenengan ngoten niku pripun ayu? Semangat. Saman pomane sinden ngene iki sampean milih sing ndi oleh sing ayu ya Jal. Ora tak duduhke awakmu. Lah ayu semangat. Alah seneni sing wedok paling. Lah iki kok iso malah mbok ngene. Jalane malah mbok katut-katut niki lho. Pak Minto wedi karo bojone. Oh Pak Minto iki kepala desa lho. Paling tidak dek neng Pakis Rejo wis sebagai pucuk pimpinan nggon ning arep. Sik, jenenge kok Mas Yudo. Lah momo kowe milih sing ndi ya Jal? Amene kae milih sing ndi? Aku apal pilihanmu mesti iki. Kuwi dingge seminggu perotol, Dik. Rumang samu kok. Lah lak nun sewu lak kula ningali sindene Pak. Sinden sak menimbane iki lho sing mbok pilih sing ndi? Angel milih koyo ngene iki angel, Pak Do. Wajahe ayu kabeh. Lah ndak umpama kowe milih sing ndi? Mbok sampe bosok tetep iki aku masuk. Lah ya pancen awakmu iki wong senengan dasar yo gragas yo bojo ayu sing nawang wong liya. Karo iki kok seneng, Dik. Lah mangsane dikira aku yo gak. Loh, kowe yo padha ae nang kowe rumah aku. Lah lak kowe sing ndi? Nol sewu. Lah nek aku paling tidak semenimbane iki aku yo tetep milih sing Lah mati sing bunder mesti. Aku roh pilihanmu. Aku hafal kok senengane sing bunder-bunder ngono. Iya roh. Iya. Sing ngene ta istimewa. Nah, daripada kowe kan ngene. Nyapa ngelokne kancane lho. Tipis. Lah, dan aku kan ngene. Iya, umpama nek awakmu milih sing ndi? Paling tidak ya iki ta. Iki ta. Oh, iya. Wes to. Aku hafal. Nuwun sewu lah. Apa? Dok ditemok sinden-sinden sakmene mbane iki beda-beda lho. Beda jajal. Cara minyak. Lek pancen titis iki bedakno siji lan sijine tekan kono. Nggih. Minyake apa? Awet. Wong melok ngambue kok ya ora entuk. Cok kowe tak bacok kowe malan. Guntenan ngono nyapet to. Ha ya ngono aja nganti ditemplekke. Nganti kok templeke tak pateni yo. Amane iki ra pirang-pirang bengi ora tau ngono kok ngono cak-cak. Salahe dadi dalang yo debok tok kowe. Minyake apa? Lha wae dalang minyake apa? Cak-cak aku celak ngene.
Iya kita omong sih toh, omong sih. Minyak enak iki mau. Charlie. Gak bisa Charlie lah. Iya tak ambune enak. Regane ndak ndak ya. Saiki 175 atau 150. Ya ampun merecel. Ya kaya kaya. Merecel. Iya ya wes wes. Ya iki lho kok iso kate aku jari aku karo. Merecel iso kate kaya ngono ki lho wis jamar kaya apa lah. Tak idoni lho sisi kok. Nyesel kuwi sih tak. Pitas, pitas lho, Dik. Tukune ning Alfamart. Apa? Regane 7,5. Apa? Casablanca. Masa? Iya, kok Casablanca. Casablanca ambune rada sengir-sengir piye lho. Ini. Wah, genah iki, Pak. Apa, Dik? Iki yo, iki nek. Apa jajal? Iki lho umpamane. Apa? Iki jane kuri tenan jangkrik tenan bocah iki kok. Apa? Iki minyak putri. Wah, regane 12,500. Iki ya jajal. Wah, gue seneng aku, Pak. Lah lah, yak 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 yak. Bulgari. Wah, Bulgari regane piro, Jal? Ya regane 20,000 lah. Lah. Ini kene. Wah, iki masuk ya niki. Wah. Apa, Dik? Se. Kurang-kurang mambu kuwi lek mambu ngono kuwi. Nah, yo ngono. Apa, Dik? Iso ngene ngene. Ngosek, Pak Minto. Apa? Heh. Apa? Presker. Hah? Masuk angin apa masuk angin kita? Presker. Masuk angin. Lah kok sejenis minyak angin? Lah masuk angin ketingali, Bos. Masuk angin ketingali. Penting lah ana wangine. Ana wangine. Iki lho kelu saya. Wes tenang apa, Dok? Sing tak suwi. Aja mbok suwi. Jelas, Dik. Apa? Rexona roll on. Eh, Rexona nggone kene lho. Lah ya kene terus dijlerekno rene. Oh, alah. Gini-gini. Wes, kena. Apa, Dik? Apa? Apa? Gila aku sisi karo awakmu ki kaya rumahsa aku. Apa? Iki genah iki. Apa, Dik? Iki lak umpama ning anu ki minyak sing paling larang. 212 regane 3,500. Ning sing iki. Dik sitok, Dik. Wah. Ora tau minyakan to, Dik. Ora entang tau wong sekali-sekali kok entang kok iku. Nesu kok nesu. Pak apa tau minyakan, Pak? Butin nih. Lah jenenge sinten? Digondo dhisik diaku. Jenenge sinten ora minyakan ya mesti minyakan sang jujurno. Kowe apa to kowe, Pak? Ngomong aku mong. Kowe ya sik, kowe sik. Ben iku wampleng. Tak jajal nang. Ora engko jeneng dalange dikampleng ora ora seneng aku. Tangane lho tungno. Ya lengene ya ora apa-apa. Sikilmu yo tungno yo sikilmu yo. Ndang ta? Heh? Lek wani jukun tanganmu. Toh, ngono ngono lho, toh. Ora apa-apa, ora apa-apa wis toh. Kuwi wis jinak kuwi. Tangane lho ngene nek. Ayo lek wani jukun. Lah, engko apa petil? Ora wis toh, ora. Ya, sing jeneng kawanane petil. Ben aku sing tanggung jawab aku. Ndang. Nih, men. Duh, men lo, kok kunae diambil. Wah, gelangi anyar tuh. Gelangi anyar, Bos, mendino. Anyar. Lah. Aduh. Apa, Dik? Apa? Apa? Mana kaya apa kaya apa, Mbak? Kaya ngelur-ngelur piye lho, Mas. Apa? Apa jelantah, Mbak, ya? Goblok kowe iki ora pengalaman. Kowe ora pengalaman sing kiwa apa sing tengen? Sing tengen. Mawur. Jelantah. Nyak yo sing kiwa. Sesuk tak goreng dasmu lho. Iki lho kelo sesuk tak dadah. Yutenesu. Heeh. Irungmu sing basak kaya ngene jelantah lho. Apa to, Pak? Iki ngono solar. Oh. Ya Allah, solar kok iso nggih ngramasi dasmu le. Solar kan dalem modele kaya diesel. Iya. Beh. Ayo ten ora aneke kuwi ya ora mungkin enek telok. Ya iya ta iki lho paling tidak lho suarane lho kenek dibanggakan. Apa iso? Apa kenek? Jadi tanpa Yuten ku ora enek ngene iki lho Mas. Berarti Yuten ki pinter Pak Da ya? Lho Yuten ki goblok. Lho iya ta kowe iki. Lah ilmune disedoti kok. Walah. Tapi nun sewu umpamane tak jajal sing nom. Boleh, Pak. Aku jajal sitokno bareng nun. Boleh. Piye masuk iki dah. Tak tapuk. Tanganmu lho. Ora ne sapa jenenge aku ora tau roh. Lho kok ngadek to. Namene sinten? Cah anyar wi. Sayang. Wi cah anyar dik jenom iki urung tukul. Sen. Piye to bocah iki kocok. Bocah nom anyar urung tukul ki apane sing urung tukul? Kese urung tukul nalare lho nek dijak omong-omongan jek blekak-blekuk. Ora ne ngono. Ya sapa ngerti. Jenom wi. Namene sinten sayang? Lydia. Wah. Adek apik men jenengmu. Enggak seneng dagelan. Ya seneng dene karo kowe seneng kudu ngidoni.
rumang saku Mbak Lydia. Mbak Lydia di dalam saking pundi? Tanggung Rejo. Lelah tanggo aku ta. Diangkrik tanggo aku dhewe, Dik. Tanggo aku masa sampean gak kenal kalau Percil iki mantune kadak. Marah tua ning mburi melok. Eh, anu Pak, gak pakadak, pakadak liyane opo ya? Ning mburi melok kodak kadak. Pak kadak. Oh, Pak Rejo. Sing kene. Sitok-sitok sing urung tau. Setengah liwen saya. Mbak sinten sayang? Dewi. Dewi pi dalem saking pundi? Lodaya. Lodaya. Pak iki cara sepeda motor. Apa, Pak? Yamaha. Apa, Pak? Yang mau harap antri. Masuk. Iki sama jenenge Dewi Rohmi. Dewi Rohmi. Cara motor iki Supra. Supra. Suka perawatnya saja. Masuk. Iki. Sama jenenge sama iki. Mbak, sama jenenge Luki. Mbak Luki. Mbak Luki iki Vario. Lah nyapa, Pak? Variasinya bikin Ria Rio. Iya, akhirnya mlakune ngene-ngene. Oh, asik, Pak. Iki iki, Pak. Kijang. Kurus dan jangkung. Oh, berarti Mbak kuning ini lho. Iya, Pak. Ih, susu panter. Apa, Pak? Ih, sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Iki diapane sini? Iki Pak Godi, Pak. Eh? Iki. Hah, Avanza. Lah nyamuk enggak Avanza? Asiknya sepanjang masa. Biar. Honda. Hobinya nongkrongin duda. Masuk. Aja kebablasan nak munggu. Seneng aku. Iki wis apa ora? Cita ya, Mas. Masuk GL Pro. Apa GL Pro? Genjot langsung protol lah nanti ngene. Mlakune ngene. Apa sampar apa? Oh, makne sammu. Nyepelekne aku iki karo GL Pro. Eh, tak genjot ya. Hah? Apa lho, Bu? Jajal ya. Ora ra, Bu. Momong bue ngono kuwi lho. Dodok ngasik lho, Dok. Syukur kapok kowe. Biar ora kowe. Ayo. Langsung ae. Langsung gletak nih, ya tau gletak nih langsung diuyui, ayo. Hey, pak, hei, banyune gak apa-apa pesingi loh pak. Ramai salah, ayo gletak nih langsung diuyui. Nah, kue. Pak, wes. Apa, brawe? Wes, protol brawe. Ah, mutiar brawe. Ah, kue. Pie, pie dek, pie we. Kue roh tahanan apa? Damen tok, Pak. Eh. Mangsamu kok damen tok. Gek semerau wawut mes aku. Mangsamu. Umpane gak aturan kok nom-nom lho, wawut-wawut. Kaya kalonjono. Iya. Sindene, Bos. Sindene, Bos. Gak karo Yutin. Sesuk ngono ki kon. Nyapa? Kok nyikat opo piye lho, Pak? Ben rata-rata. Rumangsamu iki mosok arep disemir. Mambu tau ini emang pas dilangkai mambu. Eh mas, Mbak Ana, Mbak Lili, sama Mbak Luki kan ngadek jajan. Sing ti Mbak Ana. Se. Ana sebuti. Niki. Mbak Ana. Mbak Luki. Kali. Mbak Lili. Mbak Lili. Masuk apa Pak? Iya toh. Pak Minto Sekar Gadung. Liyane opo pedhok. Opo nek jimat Sekar Gadung yo entek toh. Aja sik melok iki lho, Dik. Iya toh kok iso. Sinten nek jimat Sekar Gadung entek pedhok wis. Padha aku ringan-ringan barang iki lho. Iya, masuk iki sapa lho iki koyo ngene iki. Iki apa ya? Apik iki dik bokong-bokongane apik. Iya. Tapi sasise kita ape pedhot iki. Tapi lek bokong-bokongane aku apik iki. Sing pundi? Apik Luki. Luki. Berong roh jeruane kok. Wis sampe roh. Semerap jenengan. Roh. Wah, bokonge jenenge nang duwene kan nek sing ngene nek ditambahi ngene. Nek Lili sih laku roh aku. Nyapa? Kuwi lho nang kene nek toe ngono kene. Berarti tau nginceng aku pas mu yo. Lah wong cilianku karo cilianmu kena adus bareng tak kosoki ae. Pas adus tak kosoki usruk. Lah ya ning kene tatu Jakarta. Nggih. Ini kene toe bunder. Mas Percil. Dalam iki tak kon nembang Rehana ajar ono joget ambe HPE. Siap. Nah, coba. Siap. Lek panjang sampean petitis jogete bocah iki piye jogete kuwi piye mesti pas lek sing joget jenengan karo Mas Yudo. Sik. Kulo tinggal riyen bos nggih. Hah. Kowe nyampe to ngetokne aku. Lah ora entuk. Kuwi aku tak duda iki lho, bocah. Lah ya wis. Apuk tenan. Laterane, Mbak, laterane. Nih, ngene. Wah, iki rong dino dadi lah iki. Masak arep. Iya, jajal ya. Kadane.
Ini Pak ya. Ini tok. Suarane sing rodok anu elek serak-serak wiil. Iya iya iya. Dadi sing ngrungokne ben meratesang. Ngawur. Ya Mas Yudha kuwi kon marahi nembang suarane. Rehana Rehana. Nyanyi apa? Sing rada dhuwur kae lho Mas apik Mas suaramu ki malah. Rehana Rehana. Kendang ya anu Rehana Rehana. Lare kok ayu demenan. Goyange lho ndi? Hop hop anu dangdut alus ya. Tak tok. Tak tok dut dadi ben marem ya. Rehana Rehana. Lare kok yes, oh no, oh yes, yes, oh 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 yes, kuning langsat ngelah opop ayo cak wah apik iki luki rong rong sikile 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 ning arep sikile ning arep ngene set set ngene lah ngene nah rata dek set aduh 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 ngajak mbok undurne sik kancane kaget langsung set nah rata mundur mundur masuk wah Mbak Jiwit gak lara bokonge wi. Ya ora, ditambal sak ngene. Ayo, Rehana. Ayo, alon-alon. Ayo. Rehana Rehana. Lare. Bayo. Wondo. Apa to? Enak, Bos. Iki enak pisan. Iki serasa belajar ini. Nah, sithik-sithik. Kledek cilik. Mesti lincah ki mesti. Aduh Rehana isin ya sing kuya eh mbok kae grun jalan ya kuwi lho Pak Tong iya iya ya iya eh ngene lho aduh Rehana tak tong tak ketok ndang ndang lang isin ya sing ndang tak dedet lang lah nanan nulis nanan nulis dedet lang lek dum dedet lang lek dum po ndakna ya ora ya ya bisa tata ndak set iki bengok apa kaya cici loro telu dundur ne aduh ayo aduh Rehana senyo sengku lah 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 diomong ngeyel Jebret. Mas Percil. Iki lurah-lurah iso bengkok barang tak nek ngene-ngene iki. Bengkok katut ya perkara sponsor obat cacing ki meng. Iki iki jasar iki. Iki lapi iki aku seneng aku. Kilo nek seneng aku Dik. Sing tak delok tak delok. Dik, joget ya mong ana sing rada. Iya iya. Sing rada abatmu lho. Sing mendesa. Sing mendesa sing aduh Rehana. Ayo. Ha. Tak idoni lho, tak idoni lho kowe. Isun yo sing kuyat. Ngira aja. Ngira. Iya, oke oke oke. Isa isa iki mesti isa. Mek maju mundur ta. Maju mundur tapi alon-alon. Tapi dimatne. Blok. Ayo. Aduh Rehana. Isun yo sing kuyat. Dalang riko kari sing ono liyane
si upup rumah saku wonge lha ora harus saka ngarep kok lha nyapa saka ngarep lho pas ngene pas ngene kerembuk kowe rumah saku apa sih dek nah iki baning guri dek rada gembos heeh gitu ae nun sewu lho Mbak Nela Karimas kita malih nggih eh ngawur Via Valen iya lah iki garek ngene tok iki lah iki garek tang tak ya ya oke anu entae mek awi karek ngiwon nengen ngiwon nengen entae maju neh oke ya ora beda karek lagek pipit karo Mbak Mujiati apik opone urung butin. Iya, ora usah. Butin. Saket napa mboten piye umpama no? Ya iso ning ijet to, tetep luar kambang. Apik kuwi. Napa nggih? Jajalan. Mbak dijajal. Ya masih tuwek-tuwek ana tapi yo. Aku ya ora roh, Mbak. Nun sawu lho. Nun sawu. Niki mboten ateges kula, piyambak menika ature Pak Dalang tur menika nggih pamundutanipun tiyang kathah. Pripun bapak-bapak ibu-ibu buten nggih? Nggih. Pripun buten sae napa sae? Kuwi ngawur sik ngurep barang sae. Gak maksude suarane apik ora apik. Monggo. Iki apik iki lek dhewe iki. Nggih joget arep arepno. Para ana lho dik joget engko, tapi alon-alon ae lho. Napa? Sasise rodokan. Sesuk dilaporne arep sing genter napa. Ini, iki yen piramane rada dikendoni titik. Nggih nggih kendali pati nggih. Sami kalah Pak. Anu nun 1000 gede. Sami kalah aku, sami. Piye, parei? Wah, ora mentolo kok to. Lah ya ora bobot wong alon-alon. Ya gliyak-gliyak lah kok e. Ngene to, Er. Ya, nggih. Iya iso ta. Ngono terus entek emang. Iya, iya, iya. Nyantai. Nyantai wis to kano. Iki tembangi dhewe. Nggih, no. No. Jenmo kanggon maju mundur maju mundur ya setan jiwa maju mundur yo bersama Nela Karisma maju dong Hei. Diapa aku? Api wae. Cek kaya ngono ta? Iya. Lah iki saiki sing babak kedua dinyerne. Iya, ya. Tak kira ora iso. Lah kuat. Ora pratal. Ora lah kuate iki kuate. Gantinen munyer ge kok. Pemberani mati. Nyer. Tisu. Macam apa keceret? Ora. Tisu. Lo kaya ngono udah merutuk ki. Hei, baca. Iso ora kowe mbanyoni iso ora. Mbanyone iki ora ngono. Lah iki sing dhewe sampe mangan ngarepe. Ora arepe. Mbanyonine ngene, madeprono yo, madeprono. Wong ora tau iso. Apa iki? Eh, tolak. Ora, iki koyo pitik BK ka lho. Gua banyoni barang. Wis tutuke. Tutukne no. Hei, sesuk mijetne iki engko mbrak. Pisan kas alon-alon. Sing ngene. Ngetok ae ngono ta. Pancasila dasar. Ya. Ora tutuke kae. Sing aku malah aku tunggu nyebut. Suara kayak pas kene-kene aku malah aku tunggu nyebut. Itu kata kayak kono tadi. Iya, babange piye Mas Yudo? Muni ana antem sambel lambemu tenan kowe. Nene wong tuwa apa ne mangsaku. Ila ra kene wis ora usah. Mundutan Mas Percil? Nggih.
Bapak Nur Sam adalah ibu ngerasakan tembang Suketeki Banyulangit Jiruladi Nyuwun Pantai Krayar pamer bojo istri solehah. Wah iso Pak San Pak lah apa tuh aku sing raiso tenan ya morot waku yang minggat goro-goro tak drami ya mbak cecek apa dramu pak? Tak cecek iso pra? Iso tenan nih go wong salah ora gelem ngaku salah suwe suwe sopo wong ising betah hop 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 sakit nggih bos? Nah jajal jajal so. Aku tak sing nyuling apa iso we nyuling? Iso ndek ben tanggapan sulinge mbok gawe cangkemmu keri nok aku tak baca we ngenyek kancane kowe sik ditas sik sulinge kaya apa gegedian sulinge iya ndang ta bisa bera bisa bisa ayo langsung aja kecilian suling wiyong cangkemmu kaya badok sumur no eh oke okay. Saya drame apu eh drame apu ini sikilmu sing pekor iya pak ya iya pak itu ya padak nih oh nyolong belangkong lu ya cok tenan cengel apa tuh yang raisa apa nih gender apa biye apa ngupen di BPKB pinter aku waduh